Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali lagi di channel saya bro, channelnya Vigo Doyok bro, channel yang akan trending pada waktunya dan dadar pada waktunya bro. Ini warung itu dek enak tomblok dan kucing karo Dimas bro lagi ngobrol seru bro. Kita lihat ini kong. Oleh challenge kau di. Kau ini mas Rapong. Challenge apa? Nak terima ya, bakso bopong. Sepentingnya. Sepentingnya. Gak jerimu jerim. Iya. Oh gak jerimu ke nganu apa wis sak gunung apa terus tiba ya tanya. Eh sak gunung lah tak tukar nih. Gak pira to regane. Lah lho bro. Iya sak gunung sak gunung lah tak tuku nih. Weh. Kiwi mumpung di nganu ya di challenge karo Mas Tropong iya, kemlindi weh. Kemlindi aku. Kae wis enek dekeng Mas Tropong no anu. Ya. Ora tak laksanakan mbok. Mm-hmm. Pajak wingi iki ketoke oleh anu ya 250 ya. Hmm. 200 khusus. 200 iki khusus go dinner. Heeh. Asli Mas Tropong ngene. Ngene blok. Wis cukokno bebek sing tempong lho, gedhi lho. Ya ora terima bebek sing iso ngene kok tak tukone. Ngene tuku, Bro. Dewi iki anu teman-teman. Kan takoni. Anu to, mangan kira-kira piro? Piro Mas Te? 200 cukup. Ngono lah, pikirane Mas Te. Diguyu 200 lho mangan opo? Mungkin kan ngono to. Ngono kan larang lho. Larang ngono lho. Ya tomblok nek 200 nek kene cukup nek wong-wong loro kan kecukupan. Wis cukup. Karena Mas Te nang luar daerah 200 pikire mangan restoran kan jelas gak cukup mungkin ngono to. Tapi cara aku ora ngomong Mas duit 200 iki duit apa mangan nek kene kan lumangan nang ngobrol kan cukup. Sederhana kan ngono. Lah tapi lak ning kok coba ya beda betul. Gitu loh Mas. Mas iki Mas yo awake dhewe ngejak mangane gak ning restoran dijelasno. Mas aku gak kulino ning restoran soalnya anu wetengku anu suguhan mbok piye ngono. Suasana tetep mesti Mas teh ngerti suasana ning desa lo ya. Cukup sakmene cukup para kita mbok mangan. Dewe mbok nggo mbok apa iki? Mbok tukar sego pecel kayak turahe mbok kaken. Lah sak desa lo tak tukokne yo. Oh. Batine kaken. Batine kaken nak tukokne sego pecel, Bro. Dadi wi rezekine to. Wi rezekiku ngono lho. Lah soalnya di kene. Nek ngene syaratte mlak ngene yo. Ngejak ayam makan terus tomblok wajib ngevlog. Nah wis kuwi rek kuwi to Mas Te lah ngomong. Kowe didukung karo Mas Te, yo. Kuwi kudune nganu aku lho gaene lho ditukokno sapi karo Mas Te. Sapi apa? Sapi, ada ini sapi kok dalam kemasan tapi. Oh, iku. Lah sapi gun Samsung iku gun lah sapi ya. Ono bro. Ki wong-wong ki arep mangan sih, Mas. Bisa dipaksa yo. Yo, sing penting. Nah, iki jadi aku dikai keperangan karo Mas Teh jadi saya laksanakan tugas laksanakan, teman-teman. Saya laksanakan wajib. Wajib itu. Pakai celana, Bro. Sopo? Celononan, Bro, aja katok angin iki. Sarungane nyapo to? Malah sarungan gak apa-apa nek. Gak apa-apa tapi aja gawe katok terik ini lho. Paling gak yo. Ketok, tapi jebol wi. Jebol wi lho. Jebol kok yo. Aja disetting aja. Aja syuting aja syuting aja. Bahaya. Maksudnya iki kan dalam arti kur cuma gua. Iya iya, aja nggae katok terik ngene iki kok ngene iki lak mbok sarungan gak apa-apa. Apa nggae celana. Sopan lah kita menghargai sama manusia. Kaos gak masalah. Nak kaosan gak masalah. Ini salahmu dong kuwi. Lah iya. Kok iso kecos apa to, Cek? Kecos nggih, apa iki mbak dipasang nang ngene. Tapi lak bantah yo. Iya, wong bantahan to, Cek. Iki aja bantahan nek diomongi. Lah rokok e langsung didak rene nek lho. Nek kecutan lho wis e. Iya. Nanti umur e kok. Cerita terus ya. Lah susu e dipingi kanggo lento. Iya. Dipingi sama anu, Mas Den. Ora to. Susu e kanggo Hendri. Oh, alah tak kira ki apa. Soe gue Hendrik bro, poteng ini kok. Tapi dibingi kameraku. Tapi dibingi mesti satu kosong ya. Padang nih. Apa? Yo, iki wis ngene, gak bedlet. Tapi tadi malam wis kena sakat. Saya sakit weh. Tepo. Ngene sah. Nanti pareng jampong sak ada nih. Yo dek bengi dek wis aku jam 1 jampong. Kucing lah. Tapi gak apa-apa, itu kan amanah juga ya toh. Dadine aku lah rezeki tak. Ya ora apa-apa berbagi karo kancane kok. Kancane ngono lho, Bos. Lah kan aku ndek buit to kuru aku bar dipijeti mate awakku wis turu aku. Nanti mate sore kae gimana? Yo mijeti. Eh? Lah tak kok ngono pangan men mate. Embo gak roh wong aku. Aku iki pada stang. Aku lho ngene lho. Ngongkonku ndek minggu kae, tekone Kamis sih, gaya rada mlenjani lho. Dokter ngono apa bener. Ya berarti ngene. Dek, pijeti minggu iso yo engko bar maghrib tibaan.
tak tok telepon ini gak diangkat terus diangkat toh. Sok kemis eh bareng Dania jadi. Ya permisi Dania wong. Atos ora ngono tak tekoni ngono misi Dania atos ngono. Dukun goblok. Mesti udo, mesti udo. Terus. Dukun goblok iki ngono kuwi. Nah, terus. Kuwi akhire mematikan dirinya sendiri. Nah, lho. Lah iya, dukun semayanan minggu tekone kemis iki apa jenenge? Sibuk. Lho sibuk tapi ora sampe teko kemis to. Ngono terus. Kuwi jenenge dukun goblok. Ngono lho. Ya. Ya Dimas ya tau mbok lebokno vlogmu purung sih. Wes. Ya Dimas ya, Bro. Ya bapak tentara kita. Lah pas wonten dot samangan reng sanggan barang. Iya. Oke. Dadi amanah itu harus. Amanah, Mbok ya. Kuwi amanah. Ki kok rencana ngejak Maya bar apa? Bar ngisa apa bar magrib? Soale pagi sudah saya WA, insyaallah sore. Sore? Sore aja teman. Yo kan lah. Kopi. Iki aja dari Mas Teh ya. Yo. Kok meneh ora ngeplok iki apa sesuk terserah soalnya sak longgare wong e ngono. Yo maksudnya lah hari ini apa sesuk sing penting pas waktu makan-makan mi mbok vlog ngono lho maksudnya. Mas Teh seperti itu. Soale kuwi susu. Heeh, kuwi sebagai amanah juga. Jadi vlog kuwi bukti juga ngono. Ora iso saiki iso ben gak masalah gitu lho. Soalnya Mas Teh tidak memaksakan gitu loh. Kan delok wong kan kesibukan orang. Yo. Ngono lho. Sibukane dewe-dewe. Santai, Tom. Waktu panjang kok siap. Lah wis siap, Bos. Sak longgare Tom ya sak longgare Maya juga. Mas Teh iki wonge menak oke. Tapi Maya wis nang omah wis. Lagi ketok e ya. Yo mung arek iki wong. Ngono bro. Ngladek wis teko lak yo info. Kenapa kudu dadi dibagi sapa? Yo jelas dong. Dadi we kudu metu cah loro blok. Cah loro tarae. Tapi wing yo gak celalak wonge pengen butuh karema anu kameramen. Ya, dhewe ngene. Aku berusaha dhewe. Dhewe. Soale karo nganu kan dhewe. Yo maksudnya nek we butuh kameramen gak popo. Ah, teko selene ngarep ngene apa sih? Ini ngejak aku ya rapopo, ngejak Uce ya rapopo. Gak aku ngomong mau. Tak mau ngomong besok. Udah gini. Niat kok. Kenapa challenge kono kok. Gue kayak ngono cek gak bawa iwangi tau tablo. Gak sah kok challenge dia kok. Mangan anak-anak adwi kok tuas dudat-dudat. Ade mau mangan dudat-dudat. Bisa dudat-dudat piye to. Yora dudat-dudat. Tablo ini beda tujuan kejantanan blo. Wih wes ngono. Ucing ngono wih lo ucing kok iso ngono. Maksudnya ini kameramen awake dhewe. Ora perlu. Ya aku gak skill itu iso. Aku ya iki aku cuma mantau live terakhir saya ngomong. Masuk goblok karep kalah mbek korek-korek dhewe wangi ndak. Nah, wi lo. Kan goblok kan. Kan semua orang tuh saya tidak mengaku kalah. Walaupun orang wis tau ngono, aku kan model kok wong kan gak ngono kuwi. Aku nyampe. Tapi kok juga. Oh ya wis ya. Siap. Apa kopi? Ora masak kopimu. Ya wis kopimu. Lha iki pesen pura to? Gak. Ora pesen tak. Oh, alah ngono. Ora pesen. Ora pesen njaluk dipesen iki lho. Wis ceritane eneng to? Ngopo? Film-film nek lakon menang arep eneng kok. Eneng. Lakone menang nguri. Keri. Tapi kita karep pura. Lho. Masalah semua itu kan kita berusaha toh. Kita sebagai teman. Tapi we cara anu karo Maya wi nganu seneng jan. Lho, jujur. Aku tak takon sik. Jujur sik. Oga, iki di lak anu nggih. Di luar konten, di luar teman konten, wah, di luar teman. Teman konten ya. Ada perasaan enggak? Kalau sama Maya itu perasaan itu ya ada tapi cuma sebatas teman. Oh, sekarang masih sebatas teman. Nah, soalnya aku gak ada niat. Ya, Bro. Menghormati. Menghormati. Sik, Pakde. Ki sik mangan sik karo ngopi. Yo, Bro. Soalnya aku ki sekedar teman itu saling membantu. Yo. Perasaan saling support piye, gak apa-apa sementing aku cuma sekedar gak aku mau teko perasaanmu sing mbok tujukan kepada Maya aku ya perasaan seneng kita tetep duwe enek seneng karo Maya opo karena saya punya perasaan seneng kita tetep duwe tapi cuma sekedar teman gitu loh teman konten. Muga-muga dari jalannya Mas Teropong iki lebih mendekatkan kamu kepada Maya iya
semakin belajar. Jadi tombloki ben semangat ngonten e karo jujur ki ya aku. Ben semangat ngonten karo Maya maksud e. Gak popo mblok we karo Maya. Yo makan dulu. Yo makan dulu dia. Oke. Ya teman-teman, gitu aja vlog saya. Terima kasih sudah menonton dan semoga kalian sehat-sehat selalu, diberi rezeki berkah barokah teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.